Putri, Bu Kesi, ayo mbok genti. Ben nana. Ya Bu. Aku tute dialange cilik ata omben Aku. Matur sembah nuwun. Manut jam kula menika jam 3:30 Petruk sowan wonten ing dalemipun pepunden kula. Ingkang winantu ing pakurmatan keluarga ageng Eyang Minah ingkang dipun pandegani dening Bapak Mayor CPM Ujito SHMM sekalian Ibu Sri Wahyuni. Nah. Lan saderengipun nyuwun gungi samudra pangaksami mboten kok kula niku dadi dalang niku njur lumuh nyambut gawe niku mboten. Ngen perang kala wau kula pasrahaken dumateng anak kula pamriye mumpung niki tasih libur malam Minggu mongko Senin wis sekolah meneh. Kula caosi wekdal supados nderek gladen wonten ing mriki. Naminipun menika Mas Gelar Pamanyang. Ketoke ya awake gedhe dhuwur ngoten niku ning asline tasih kelas tunggal SMP. Menawi nggen praupan niku pancen mirip kalian Bu Kesi. Ning aluse karakter niku sami kalih bapake. Larine niku mendel. Adatipun bocah lek badan ngoten niku kan mesti disangoni karo mbahe, karo Pak Dene, karo bulike. Yang liyane digegem dhewe ya gelar langsung dipasrahke ibu. Nyobu iki Bu. Apik. Nek adike sing jenenge Rangkung Basundari mongko wedok sitok. Wong Pak Dene sing jenenge Pak Ditomo iki urung nyangoni mbok menawa lali apa piye mergo putune Mbah Sukron niku kathah. Ngono dhek iso protes, "Hei, Pak Ditomo sampean rung bayar." Wong ngono ki sak ikhlase kok dipadake nagih utang lho. Lah, ning nggih tetap kebanggaan menyiapkan regenerasi menika penting. Apa to gunane bapak ini mayang tekan ngendi-ngendi gamelan wayange pirang-pirang yen anake siji-siji ora ana sing gelem dalang. Niki mangke kula nglumpukke wayang nganti pirang-pirang kotak, gamelan nganti pirang-pirang set tan wurunga karo anak ya malah didol. Ampun didol. Ya pamane mayang karo adol wayang boleh. Boleh, ini aja nganti kok gur adol wayang tok terus keseniannya ditinggal niku wah nggak boleh itu seperti itu. Nah, kejawi saking menika nggih pancen alhamdulillah dipun paringi kanugrahan dening Gusti anak sing iso mayang nadyanto nggih nembe sinau amargi bloko kemawon Pak Mujito kula wingi pas napa niku poso niku gandeng kula niku wonten keluhan teng driji kula niki ja manis niki kudu dicopot kukunipun kepeksa kula copot. Niki mulai tukul niki punan. Ning menawi kangge gerak sabet sing rada atraktif ngoten niku dereng wani. Kula nggih gumun niki keng napa niki mboten ngerti. Ning kok ngerti-ngerti lara cenut yen singgol niku sakite mboten umum. Mongko yen karma niku kudune ora iki ning sing iki lho, ora ngono. Malah iki ngono ora. Nggih. Mbak Elisa sik jomblo kok ya ngerti basa meneh. 100 masih jomblo, tapi pengalaman sak njabane lumrah ning. Mila Pak Mujito nyuwun duka ingkang kathah, nyuwun pangapunten ingkang agung saestu nggih. Lah sak menika gentos kula tak minangkani pamundhutipun para sepuh sing adatipun angger kula sowan wonten Ponorogo. Bu Kesi nika yen ning radio kali Pak Anom mesti kok nembang kutut manggung ning bareng melu bojone dhewe malah tau kutut manggung ngoten niku.
Kula pitados sing tasih kepareng lenggah menika genah piyai sepuh sing tasih kemutan sok nyetel radio, ceklik ngoten dalangipun Pak Anom Surata terus kutut manggung melengking dening sinden Kesi. Saderengipun kula ngaturi Mas Gareng kalian Mbak Elisa. Yo, Bu Kesi gemeni wektu. Sisan gawe tak aturake karo Bu Sri, tebih saking Surabaya, Bu. Kula mayang teng Ngawi jenengan nusul, wingi teng Karanganyar nggih nusul gek sekalian nyewa mobil. Wingi teng Madiun ya nusul. Kok nusul terus to Bu nanggape kapan ora? Mboten dipun tresnani kula pun matur nuwun. Monggo Bu Kesi Rahayu, istriku tersayang. Sik to urung oper ora. Sik kene sik lagi dirasake kok wis oper ora. Lho jare pengen ngrasake Mbak Elisa. Ya ana nggone dhewe-dhewe lek sing klasik iki jenengan. Nek lek ngangge goyang-goyang niku pancene Mbak Elisa. Dadi ana nggone dhewe-dhewe Bu Kesi. Mbak Elisa cur bambu. Berku Larso. Le, anakku gelar pamayang. Mas Larso ngene lho kan. Gelar sesuk lek ndalang sampean lek cedak sinden aja nakal lho ya. Aja kaya bapakmu ya Le ya. Biasane ngono lho Le, dadi dalang ki ujiane abot. Sampean wis siap tenan dadi dalang? Nggih. Enek sinden ayu pengen ngelirik, tak jewer kupingmu pendek tenan. So lek anu wayangan rasa ngangge sinden Le. Sindene lanang wae. Lanang wae. Lanang wae. Mau tak sambarke. Kejar. Mangkene tak muji. Kejar. Ayo, mirip Aku lek anak lanang iki pamane karo gelarnya Mbak SMP nu rekake ya saiki ngangge apa jenenge iki minyak wangi. Nganti nek bapake entek. Wis sajake rekake ya wis mulai tebar pesona ning sekolahan. Le sik SMP aja kaya ngono. Pakmu mbiyen SMP ora ngerti apa-apa lho Le. Wong dijak rabi karo mbokmu tak rawangi nangis kejret. Ayo. Ora percaya. Ya. Rasa Nun sewu bapak-bapak ingkang tasih kepareng wungon. Kangen apa mboten kalian kutut manggungi sinden Kesi? Alhamdulillah, sik kangen lho Bu Kesi kaya ngono kuwi. nggih, matur nuwun. Kula ugi nderek ndedonga tembang kutut manggung menika kula kentunaken dumateng keluarga besar Bapak Mayor CPM Mujito sekalian Ibu Sri Wahyuni. Pangajap ing ndedonga mugi-mugi tembang kutut manggung menika saged dadosna kirim donga dumateng
Eyang almarhumah Ibu Minah. Nggih. Mugi-mugi Mbah Minah Kaya manjing wonten kasuwargan, tentrem ayem nyanding mirengaken tembang Kutut Manggung. Lho, mireng lho, Pak. Nggih. Mau pun ngingok kula Mbah Minah. Saenak. Nderek kula pripun mboten, Mbah? Tanggungan kula tasih kathah. Sinden-sinden sik arep njaluk haiis. Selek tuku haiis gitu. Engko terus digawe kae apa iki kursine kaya pilot ngono kae. Aku sok terus melu neng kono. Ayo jalan Pak Rohadi. Cocok tenan dadi sopire ya senggel kowe Pak Rohadi. Jomblo kae. Pokoke alon-alon dhisik nggih. Ki tak sewakne lho Den sinden. Alon-alon dhisik. Tulisannya jadi mampan. Apa iki? Itu kok mbah. Lali aku bilang. Neng plang. Eneng ngepala. Ongkeke Bu. Kula riyen niku saestu Bapak Ibu Pak pepunden kula Pak Mujito niku jaman tasih gandrung-gandrunge kali Bu Kesi angger nusul Pak Anom Surata ngoten Bu Kesi nembang Kutut Manggung ngoten niku kula niki nyapa kok iso kringeten dhewe ngoten lho gumun. Wah kula pun batin mendah kaya apa aku sulek ndalang terus duwe bojo sinden kaya ngono kuwi. Tangis kula kalian Gusti Allah menika dipun ngijabahi alhamdulillah sampun kelampan kula mengku sinden Tulungagung Kota Marmer nenggih Ibu Sukesi Rahayu. Sanelok tenan niku kemurane Gusti ingkang nyipta jagat ngantos kados mekaten menika. Dados menawi kula sok njandhaki Mbak Elisa ngoten niku janjane nggih mboten guyon niku jan guyon jane ngoten niku mengke men suasanane niku men saya hidup ngoten niku saestu nggih. Dasar dalang wis maklum. Mula asine aku ora setuju lek anakku dadi dalang. Samarku lek ya engko njarake sinden. Sinden aja lho ya Gil ya. Ibu arep bahagia harus bapakmu ngono kuwi lho Le. Mbok isine anak-anakmu lanang gelar ambek rangkung ka lho. Sesuk ning omah sampean diprotes lho karo cah loro. Pak mbok njarake sinden-sinden mesakne ibu lho Pak. Sing ngomong sapa rangkunge mbiyen ke aku njaraki niken salindri genep Pak lanjutkan Pak. Ayo Bu. Anggunge saged istirahat riyen Bu Kesi. Yo disambung Umi Hafifah. Manggung nadyan tok wirung kulino nganggung ni Kutut. Yo. Sinau dhisik. Siap. Sinau nembang no maksude. Nggih. Made in saking Pulung Ponorogo. Ayo iki domestik iki. Pak Ji. Yo. Kembal guys, dua. Kembal guys, dua. Ya guys, wah. Lukis kenal. Ayo Sim, ganti Sim.
mboten salah, Haji Mas nggih mboten salah, lukis nggih mboten salah. Sing salah niki rezim. Ayo. Nggih. Jas, ya Umi Afifah kok suarane melengking. Terus, Nduk, nek, Nduk. Kumpulnya gegedan, kumpulnya tenang. Mangga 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 Hehehe. mangga mangga Hehehe. mangga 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 Neng jaten gong neme saiki wis loro. Prunggu sitoke wesi. Lu kena ke cara. Apa-apa iki nyepaki rambu. Nah iya iki. Koran ombake ya, Bu. Ngur. Apike ngono kuwi lek jaranan, Pak. Oh iya. Apa-apa. Nah, tandukmu. Ayo. pinaraing Mas tak kira lek Pak Gareng munggah lho iki mau nggih. Matur nuwun nggih. Gandeng aku karo kowe iki ditimbali karo Bapak Mayor Mujito. Ayo, sugeng lenggahipun Bapak Mayor Mujito. Ngono. Sugeng lenggahipun Bapak Mayor Mujito. Bapak Mujito langsung mantuk. Terus astane iki mlebu ning sak. Kukur. Yo mlebu gending ayo. Wengi ya lebet Dianta wis para esuk aja nganti nyuda semangate. Ya, senggakane baleni meneh. Yuk, pira swara? Yo, sinden kabeh. Cik, ro, lu. Iya. Nggih nggugah semangate sedaya para penonton ing tasih jenak pinarak. Nggo kula nyuwun partisipasi nggih tombo adem sing yuk sinden kabeh sing yuk kabeh para lenggah kabeh para penonton. Kersa nggih Pak? Kersa, ingkang kersa kula dongaaken mugi-mugi tambah kathah rezekinipun. Sing yuk sinden yo penonton. Jiro lu. Iya. Nonton? Sinden saanane tepuk tangan untuk penonton Ponorogo luar biasa. Nggih. Diwalik men ora gosong. Sing yuk sedaya para penonton sing yo niku sindene. Nggih. Yuk niku sedaya para lenggah sing yo sinden. Melih nggih Pak nggih? Nggih. Jiro lu yuk. Dan iya. Numpak tronton momot gabah kabeh penonton muga-muga barokah. Dan terima kasih. Kembali Bu Kesi, ayo Mbok genti.
Ya Bu. Aku tute dialange cilik ata omben Aku nyeni kabeh kok ya kota Reyok kok ya luar biasa. Ngomben terus segone teko. Kok pinter ya Mas ladene ngepaske. Heeh, bar ngombe lak mangan ya Bu Kesi. Nggih, pas banget. Terus lek mlakune alon-alon timlik. Matur nuwun dumateng kadang-kadang juru ladi Karang Taruna ing Bringin mriki sembah nuwun. Elok temenanan kopen tenan bengi iki matur nuwun Pak Mujito katresnanipun dumateng kula sak kanca. Mugi-mugi dados amal kesaenan panjenengan anggenipun tansah paring kamulyan dumateng para seniman. Nggih. Yuk, oper. Ayo coba. Mangan Nggih. Pakan Pandurung. Minir. Ayo. Hatta pakan kutute kuwi tutup Bu Kesi.
Alhamdulillah nadyanto menika tembang cara lawas parandene tasih dipun tresnani kalian sagung para warga masyarakat ing Ponorogo. Mila kula ngaturaken panuwun menawi Bapak Mujita mesti kelingan wong panjenengane menika le mirsani wayang, le mencermati wayang niku wiwit alit. Nah, mila nggih mboten aneh mboten mokal teng wayang niku komplit. Tembang-tembang ala sekarang sing jadul sing klasik pokoke komplit niku matur nuwun.